Guyu lho. Mau rasa maca. Ora iso maca kok. Iya, bener. Aku bisa maca, aku yo wis mantan DPU wis. DPU. Sinder pekekeane lho aku perkara matrika masalah iki lho. Nglumpukno. Kowe nek sekolah ya sak dhuwure Pak Santi ya. Wah, anu Mbak Parsan Watu lho. kau kalah. Salah Pak Santi. Anu dilek trupung Cara kowe sing iso nganti DPU luru aku perkara iku. Lho ra denger tulisan kok. Pinter. Ngecek tawe dhuwit pira-pira iso kliru ora ana catetane kok bener iku lho, Matika. Oh, iki lho. Persane dening Matika. tulisan ha. Kowe guru matika kowe. Iya. Sanane Sanane. iku lho watu sembayar aku kabeh sing trupung lho, Bang nang trupung Iya, atane. Mbak. PU sampean kudune. DPU lho, DPU jane. Aku untuk negeri. Luwe lagi negeri, Mas. Negeri asli. Nggih. Oh mandrine sak mandure sesi sing nang kono iku sing gawa malah mandure. Siapa nang kono? Pak Medi jenenge kok. Oh aku wis ora bakal Berarti anak lanang dipegatno mantum. mantu. Bringen. Enak aku yo Mantune om bringen wae itu, Mang. Terus sampean mara nang kono entuk iki apa iku diterno mantum. yo anakku sing gawa. Anak-anak. Jadi bidang aturan Bidang kira aturan. kabeh ning iki salah anakku. Sing mantune mah loro barang gede. Sebabnya dasare wong DRT iku ora kudu hafal. Nek Iya. urusan desa. Iya. Apa tenan iki? Apa ndeler. Meloro aku tolat-tolat tutuk kene tutuk. Iki anane ora ana gawene tak gawa. Kanca kene bener bukti nyata sesi. Bukti nyata. Ora ana gawene melek disesani bengirine aku nang kene. Iya. Layang abang bener buktine iki lho jaman li ngomong. Jasmani. Iya. Bener buktine. Wis putus, layang abang digo jasmani. apa ora balik. Ora omongan bloko. Apa ora nang bringin iki sidane balik nang bringin nek sidane. Iki nek ora gunakno tanda tangane jamari. Aku ora duwe wegah nek bali desa bringin ae. Foto iki kareng ngono ae nek cara. Cara ora nganggo tanda tangane anak. Tempel dah. Iki terus besanan karo. Iki Mang sing njaluk tak kontanetan petinggi Mang. Lho iya tetep kono ah. Anu, Nek Mbak. iku Iki ora lho, kok kono aku ora denger dik. Ya ngene lho. Mbah iki jaluk tanda tangan kon petinggi kono. Hadi muni Lah kono. iya lho ora ana tanda tangane kono dik. Iya. Kene ora wani ya. Ya ora wani ya. Pelaturane iki ana apa ora nek pelaturan ana. Kudu stempel desa iku nomor 1. Desa iku. Desa ruwet ora iku patinggi. Kita iki aduh peneng iki aduh. Lah nek Kan. Iki menang sampean. Bener bae iku. Pokoke kudune ana stempel desa karo RT. Urusan pemerintah tak ngoceh. Iya. Piye, Mbah? Kepala desa nyembah karo camat. Heeh. Nek camat nyembah karo bupati. Nah, Mbah. Bupati nyembat wali kota. Iya. Wali kota nyembat gubernur. Gubernur nyembah presiden. Parbowo. Presiden iku duwe kuasane, menteri-menteri gaweane presiden. Merdeka. Iku nek kena sikil. Nek keliru Pak. Kena sikile, Mbah. Ah, ora, wis dijarak. Waduh, payah.